Lah muntai sebelah ini beriki mau nggih. Nggih. Lah muntai niki langgeng kanggo kula kali sampeyan. Anggo Kanjeng Nabi. Makane ketika wonten niku berarti Kanjeng Nabi luar biasa. Kon kaya aja sampai lali kali Kanjeng Nabi. Kon Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أنا بدي أنشر الصلاة يا استغفر الله العظيم تعالى بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين فصل utawi ikilah fasol wa makna la ilaha illallah utawi maknani kalimat la ilaha illallah ikulah ma'udah ora ono pangeran kang den sembah bihakin kelawan hak fil wujudi ing dalem wujudi illallahu angin Gusti Allah illallahu angin Gusti Allah. Dan pasal niki nerangno masalah maknane kalimat la ilaha illallah. Nek diartekno berkalimat niku la ilaha ora ono pangeran illallahu kejaba Gusti Allah. Lan niku makna sing paling gampang. Bahasa niki apa maknane gak ana pangeran sakliyane Gusti Allah. Nah, maknane berarti la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. Ya. Artine kalimat la ilaha illallah ya iku la ma'buda tidak ada yang bisa disembah dengan sebenarnya benar atau benar yang hakiki, kebenaran yang hakiki, kebenaran yang hakiki dalam wujudnya ketua kecuali Allah. Kecuali Gusti Allah. Iku artinya makna la ilaha illallah. Nek dimaknani kalau cara Jawa mana berarti ora ono pangeran sing hak disembah kecuali Allah. Nah terus liyane sing ngaku-ngaku dadi pangeran iku ya Allah. Iya. Ana utawa didadekno. Ya. Contoh sing didadekno pangeran tapi makhluk niku sing Quran. Contoh Nabi, Nabi Isa. Didadekno Yesus. Ana maneh sing ngaku dhewe dadi pangeran. Quran. Ya. Mangkane niku ketika Jokowi dipadakno karo Firaun niku berarti luar biasa. Mosok Jokowi ku Firaun. Kan enten cak tung dia. Nggih. Mboten bareng mboten. Mboten bareng mosok mboten iso. Wis Islam wis haji sing dilono karo karo Firaun. Jokowi ora tau ngaku dadi pangeran.
Nabi Nabi Musa niku nabi, mboten tahu kau. Makanya Fir'aun niku dadi pangeran dipatahkan oleh Nabi Musa. Musa. Dipatahkan oleh Nabi Musa. Nabi Musa. Fir'aun awalnya koyok-koyok Nabi Musa niku kalah dalam perdebatan. Bisa pangeranmu iku ndi kan oke mboten Fir'aun aku lho pangeran jawab Nabi Musa awal pangeranku iku kabeh Fir'aun jek iso jawab ke luar ndi tak paranane mboten Fir'aun aku tak kongkonan iki anak putraku hamba-hamba sing gek niso nggawe piramid. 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 Iku niku alat digawe dolahi pangerane Nabi Musa karo Fir'aun. Ya. Karena Nabi Musa wae nabi wis diterah dadi nabi yo gak sakawu. Fir'aun kalae Musa Fir'aun nek awakmu iku pangeran berarti bapak-bapakmu, mbok-mbokmu, buyut-buyut, kuwi biyen pangerane sapa? Mosok disian mbahmu timbangi pangeran. Nek awakmu itu dadi pangeran. Nah, ikulah kekalahan Fir'aun sehingga kaume Fir'aun demikian. Oh iya bener Nabi Musa berarti. Sehingga kaum Fir'aun itu akeh sing mengakui Allah sebagai pangeran Tuhan. Dan ini makanya nek ana wong ngomong la ilaha illallah niku mboten kelebu zikir kurang ajare nemen. Kan yang terbiasa sing wong sing ngono mawon sing mlebu nang Indonesia mosok maca la ilaha illallah niku karo iman. Maca la ilaha illallah kana gunane. Bismillah tok iku lho gunane. Maca la ilaha illallah kana gunane. Iku golongane wong Wahabi, Wahabi salaf ini. Terus Allah, Allah nggih kana gunane kok direpot kan wong ngono-ngono iki. Eling pengen kana gunane. Sama nak delok nang wani YouTube modern ini luar biasa, luar biasa. Masa sumpah warang kata no kafir itu piye? Jadi kafir, jadi kafir. Nyetel sahur gak jadi no kafir terus. Nek nurut kamu no kamu ni. Bid'ah. Iya. Bid'ah terus. Mohon dikit sementara. Kabeh ini sampean gua menutup noda musik di musola musola. Iya. Dari Alvin mau tutup. Iya. Enten lepate, mohon ngapunten. Muka-muka perkumpulan di S2 di bulan Ramadan. Oke, rokah karo Gusti Allah. Amin. Dipun paringi jenengan semua dan pun sekeluarga.